ini loh guys, warungnya selalu menemani Super Jomplang. Ini bukanya tiap satu minggu. Jadi kalau hari biasa dia kerja. Ini bidadarinya, dua bidadari ini, Mbak Rondo semua ini. Datangnya ke Super Jomplang ini pas ketemu kalau hari Sabtu sama Minggu. Warung nasi pecel ini pelanggan saya ini. Pecel le jadi cemil ana barang to iki putune iki pecel bos oke okay. Ditenteni go sidam ning ngene ngene iki lho kan lho ngene ning sah lho sah kulon gunusi lho cek kono turun keturunan wong. Turune kono ndak? Kemare kono yang terdalam. Kita ya sendi. Wo kono. Kamar yen gustan ndak? Mboten. Kae sipang orang studi. Pacen lho. Ibu. Lho, nggih. Kae ora. Oh, lha ditinggali nganu. Pecel sing enak. Ini komplit warung ini. Warung Jomplang ini tiap hari buka ini. Oke. Namanya Mbak Mintul. Jomplang. Nih. Kayak enak. Kayak komplit. Eh, aja tipe tahu ya. Kakak. Tempe nih, tempe. Tempe ya, Pak. Iya, apa-apa. Ini ceweknya, ceweknya warung. Loh. Wawancara ono. Napa to mana bisa sampe kuwi wawancarai? Lah, iki wis wawancara ini. Ini warung yang selalu tiap hari buka. Iya. Oh, enak iki wis panas nang ambek es komplit, es apa? Es es soda, es teh, es sirup. Soda gembira ada. Sopo sing nang tau jajal yang warunge Mbak Nul iki lho. Nek tau kon tau. Iya, ayo ya, ya, gasang gasang. Tempe tempe. Ya, tempe. Cek, rujak lontong, lodeh, wis sak senenge. Wis enak ditanggung enak. Jangan khawatir tiap hari buka. Enak ora usah bali. Wis tenan iki wis. Ini warung nganggrok namanya. Tak ne dhewe. Monggo, monggo, monggo entar lho. Endi? Ya, taruh le. Kene le. Minum apa le? Minum le. Teh hangat. Ini kan. Iya, iya. Kok sarapan lahap nih, Mas? Lah, we kan. Kati bung mangan. Oh, kasih suruh sarapan ya, kasih suruh. Enggak.
pun kan sanyo apa? Kompor. Mulak malik. Apa kan ngambil kopi tadi? Agak pelat ya. Agak pelat terus pengen melekan. Pengen tenang ya, gak tahu. Kopi kopi lebih orang kopi pahit enggak? Oh. Ini kopi pure benar mong, kopi pure. Hmm, ya. Oh. Pak pedan ini? Enggak, Lek. Mau pray tak pengen tak kan pray nak mungkin ada warung iwangi anu repot-repot ngono, Lek. Heeh. Pada ngambi awan-awan. Heeh. Ya lah bengi buka-buka bengi ya metu ya ya. Oke. Foto sontong lho. Ya kurang aja. Ini sempet ya. Ini lah pedam motor dhewe ya oleh sama lo. Foto di pari uwin alik 20.000 sak porsi ayam kampung gini etane Bandung mode etane Amelia uwin nak tenan lho enek ndoke kok akeh wis pokoke marem pokoke semua kok 20.000 aku nyidok sak nyidok iki wae rasane sedep go mulih rasane panggah biasane apa anu pi kaki lima lho lek enek bagian kan semati cilik kok enggak sore ra buka sore sak ben isuk ngene iki buka. Tapi kalau isu kan aku repot, mana lek bakul bengi. Anu lek numani lek, digo mulih barang rasane panggah. Biasanya lek digo mulih iki rasane kan beda to. Beda anu blas gak rubah blas kuwi enak. Ya yo ndak lombok. Yang ini mentil lek rasane rapet nang alur rapet ing kidul ya iki lek. Nyapa to ngono, ini mentil rasane kayak rapet nang alur rapet ing kidul. Iki koy. Tuku jangan lodeh, go mulih rasane tak pangan. Sedepnya gak enak sama aku. Gila aku jenis. Ini apa tuh kosong nunggu? Aku seneng nongkrong. Segone kurang bener lah. Dari malam kita ya api-api. Nambah belas kan wong. Siapa nih, Pak? Apa-apa? Sego pecel tumpang. Yo, karo kopi. Yo. Siji pa loro? 10. Yo, ah. Oh, kuwi angelan. Bener-bener angelan. Sarapan betul, rokokan, sip. Ini penting dulu ya besok ya.
orang gak diwan setelah ya? Gak alah betik ya lah ya. Lek ini lek ya. Terima kasih. Cuman 9.000 guys, pecel sama toh anget. Lumayan. Ya, enggak ada letak kule ya. Ramai murah meriah. Mbak Mintu Comblang, jangan lupa tiap hari buka, apalagi dekat pemancingan ya. Kenyang perut sarapan.